guys, wedhus sing njaluk ngombe. Ben kono ape bubuti pitik guys. Kita lanjut di part selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi channelnya Deni Ismaois. Tetap mergawe gimana aku panas dadi adus. Saiki kerja lagi. Oh, bisa lewat. Bisa liwat guys, nek diterak di tripodo. Iki wis diwedangi pitike dhewe guys. Belah pitik. Iki pitik sing ndek ben tak gawa eling gak pemirsa sing tau tak konten. Kamera wemake dadi babon wisan tapi templo iki ngendok ora dadi. Iki sing polos kan dua guys kae nggawa. Siji keriting, siji polos. Sing keriting pinter anak-anak, terus anak ping 3 wis dadi gendraya. Soalnya anaknya ning ndi didol terus mati. Sing iki Pak langsung guys dah. lorondong lali rata kedang bubuk kok. Anu apa jenenge? Iki ngendoke pinter tapi gak iso dadi anak, jelukane diternak iki. Setiap ngendok dijipuk ndoke dipangan. Awake lemu lho iki. Awake lemu, guys. Iki iwut-iwute guys hari ini. Soalnya apa ya ndek jajan yo. Kita masak pelan nek ambenge kita besok masak lagi. Ambenge apa dok mie ngono. Ya kaya ambeng berkatan. Iya. Itu banget. Kau betul. Ando ko juga itu. Ando soal tadi. Tuh, tapi dapat saya tidak barang. Paruh-paruh. Ayo, cek-cetok iku. Ono lho. Oh, saya gitu loh. Orang Betul betulan. apa-apa betul positif kan bojoan. Usum anu guys, nyagranan. Guys desa. Apa le? Peri kae kelakuane mbok iki. Ora banget. Ngomong adus. Perintah ki ra gede. Angel. Yang Iki minta bibi dadine alhamdulillah kontene insyaallah uga mampu guys langsung diupload. Soalnya bisa langsung tak upload iki mau. dia ini malah juga. Menggulani. Oh, memang orang ini enggak ada ketus. Iya kok iki. Ubah. Ada sih. Bakal bagi saja. Kali ibu guys. Yuk, Ma. Apa peri juk mangan? Ambil kok. Enggak tuh kok nemir. Iya kuwi. Belum. Apa ae belum tadi? Itu ngomong. Apa ae belum? Yang buka ya Belum. Boleh, gua malu, sian beli. Doyan. Ora. Apa ae belum cah iki? Kok ngono. Man iki
ra rewel. Yang dono belum ada. Anggo dia potong kuwi gelem mau. Isi tok. Mane ora tau protes. Lu ora belum. Lah kowe kok ngono sing dong telok ledoyan. Saya ora. Dekne kan bar mangan, guys, tak dulang. Wis mbok men pindho suara kaya jane. Mbok ambek apa tak dhewek napa tak meno. Lho aku ki mangan adek ngeseng dong telok tak amplok lho. Dijaluk. Aku sak amplokan tok. Tuan. Doyan, aku yo ngono. Doyan muni ngono. Entek sing dong telok tok rasa nggo lawong. Kayak iya anak niku. Nerimane kuwi iki kaya aku wong iki, gak kaya paane. Wong ngicipi sik, kan pun tahu Kong, Kong ngicipi. Mau jalan kong, jalan kilo kong, jalan kong. Video kilo kong ngagui. Jalan baik. Alah kowe iki engko nek ora rasane doyan, ora mungkin ra doyan. Gak ero iki apa ngono iki. Ketahu. Kilo diwai dengan kilo cek. Dua dengan kilo dua. Oh, doi cek kong. Mbok oseng-oseng tuntut lho ya doyan. Oseng-oseng kathek doyan. Kok nek oseng-oseng seneng kaya aku. Oh. Alamno. Ya lo, Pak. Ambil cek. Wis aku kan udah mangan sik ah. Wong iki rong titik-titik guys, mau dijangan. Fokus lah. Kita menuju mau dari itu. Waktu luar itu. Iya. Kek. Iki gak ater-ater guys. Jadi mau ambeng tok. Besok nyuwek ambeng tok. Stop ater-ater wis tuwek. Ater. Ini iki biasanya dia niwut jam subuh wengi ater-ater jam 5. Kan dhewekno wong turu jajan. Nah, delok pesone ndi? Wis iki. Oh, kita rumah. Iki diketoki anu, Dia mau itu. kaya seketek-ketek. Ketekan apa engko kok. Mateng. Ya mateng. Walah, makanane gek delok. Angkat lemu koyo ngene. Ora lembur mau mangan. Angkat lemu walah, aduh telek. Budi. Kawinnya Iki wis kawin ya. yo. Ini cepet ngendok lho. Ndek bar ndek inge nek lek diku nek dapur. Mangan cucu. Untuk patok ora ngepedak. Ndok itu garing gitu. Untuk kamu menang. Ya bentuk itu kok piye ngono kok. Nah, anu kan disesel-sesel nang cucuk. Darah baru. Buat kalau tidak mau tahu. Apa? Ada orang angkat. Buat. Buat. Dia mau buat. Padha etek dhewe-dhewe guys, kabeh dong derek. Ngene iki. Eker. Gawean masing-masing ning gone omahe dhewe-dhewe. Lumayan tuh begini lalu. Sing ater-ater ora leren ke diingi wis. Yang dino. Rong dino guys. Lho.
Masih dilindas ya. Masa lindas buat tabui. Sik, Dok. Masih ada isi ya. Iya ya, pernah. Pernah. Ya, jadi pokoknya mergawe ini disambi-sambi, guys. Harus bisa seperti itu. Sambi kae. Gawe. Kompor, pawon, maju kabeh. Nah, jajan iki cek enak, guys. Kayak gemblong ya, Satu tahapan nasi gemblong nasi. anu main alu be pisan. Mama dulu dawan nama. Aku kan ndak punya. Jawaban nyanduk apa? Iki apa ngono hutan lah, Bu. Ndak. Nganggo ae kuwi. Wah, ini alu yo. Ini alu ayo. Ya. Aduh. Oke, mbok ngomong teni, guys. Kayak Deni. Ngomong kerja ae aku. Tak mbok konten saiki ngono, guys. Mbok konten. Anak mergawe kan menghasilkan uang. Kita namun mobil lah. Ngono celengan, guys. Celengan kok Bakal gemblong. kali dadi duit. Yang desa iki malah seneng ngene iki. Pokok kegiatannya gak bisa ngeluyur, guys, karena membantu ibu. Nanti ibu. Iya jane dok. Ini kita usah. Kita. Ke engko dhewe. Beras, beras aku, mampu ngaruh apa itu ngaruh kena kan? Itu kalau dia ngomong itu gede, cuma berapa gede? Dia yang mengajar kal, wah. Yo nek pengen ciri-ciri digepeng nganggo ngene dok, nganggo kuwi ya. Gendul. Gendul, heeh. Nek go gendul iso gebing-gebing. Iki peso ora kena iki. Aku pengen ganjel tapi nek njaluk cilik nek iso aku ndadekno cilik koyo Rika ngono. Ora ada video ngono. Bisa gede-gede nak gede. Lah ya iso aku ndadekno nek dadi iya wis paham. Aku tapi anu iki nek golekno ganjil tok. Sekarang cilik, guys. Ayo. Tapi dia bawa kono. Iya. Ya, aku iya gedang aku iya lah. Ya, ora kena. Dadi bakul liwak. Awas tangan. Arek ning gone ini liwake. Iya, bisa kita tidak ora seken. Coba tunjuk dulu. Seken so. Besok rek Itu apa dia? ora sedang Kayak barang mau cacah. Wanda sih kali ini. Bukan. Susu dan sakit dulu. Oke, dulu. Dulu jadi lah. Kita udah pilih dulu pilih. Pilih
rata motor akeh rambut teko piye. Motor balapan nanti titik ala yo. Kalau yo. Iso segalane iki Mbak Isma. Ya apa iso trimo ngene ya. Bang nang bam dal te ko. Kene kono. Kene bang dal te. Boleh titik ini. Apa itu kurang di duit, guys? Akhirnya boleh titik diri. Titik masih tok rok kan? Hancur. So. Kamu bisa tahu siapa? Apa gue? Kenapa? Celuk ya. Umbah. Saya ngumbah ayam, guys. Umbah. Umbah ayamnya, guys, wis dicacah berhasil. Sepur ingin nek berita sepur ketabrak sepur nabrak sepur nabrak apa guys berita Mami, guys, selesai. Mbak Isma ya pamit ya. Wis selesai tahape bubuti pitik dari nyata sampai apa jenenge diumbah, guys. Iki masake besok kita konten lagi. Wis ngono Mbak Isma pamit. Detik tidak Allah ketara dadi wong sampai ngarani wong ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 200 mergawe nek guys urung bar sampai wengi iki sampai surup sampai bengi kok bakal dhewek jajan nggih panganan nggih wah ngurus pitik sing wah wis ana Mbak Isma pamit.